menika Kang Aran Seni Monolan ingkang dipun peranaken kalian kadang-kadang Bramokadi ingkang dipun pandhegani kalian Mak Endang tercinta. Enjing ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu dumateng sedaya para rawuh wonten ing Salam Kanci. Nggih, dalu menika kula sakadang saking Sekarimba Indonesia sineng kuyong kalian kadang-kadang Bramokadi Brayat Monol kadang dadi. Dalu menika maraswana wonten ngarsa panjenengan sedaya nderek mangayu bagya wontenipun adicara wekdal dalu menika boten supe nggih. Menika nyuwun pangapunten Pak Tuku mboten saged nderek sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya awit nembe kerokan wonten wingking. Mas Najih niki acarane napa? Kanci Suronan Festival. Nggih, mugi-mugi dipuntungaken nggih mugi-mugi sedaya masyarakat Salam Kanci keparingan bagaswara sehat panjang umur. Dipun paringi rezeki ingkang banyu mili. Amin. Lancar tahun ngajeng ngundang Sekarimba malih. Amin. Semoga. Ngundang sampean tok ya oleh. Oleh kon napa? Ya kon napa wae oleh kok. Eri mengko nek ngendhek kendang ngono Kon jogo kan kuwi lho. ngarep ya. Ora ketok. Jare ora ketok. Ora ketok. Heeh, bokokku gede to. Padha kedem iki. Tak tutupi ngene iki. Iki di apa di Kon nyampo aja nggih, di joget kese. Kok Mas? Ayo pro konco Pak Don disumbutke seragame anyar iki. Los. Ayo to. Wong kayane kok gegeden dhewe to sampeyan Pak Don. Lek kopiah iki kok numbun-numbun iki lho. Udenge kok gegeden ngono iki cecah sombong pondase gedhe ngono po. Wis pedhot ke anyar. Iyalah wis to. Wajib bainalah nang wadon luru ngelamu. Wajib bainalah nang wadon luru ngelamu. Ojo dina turun rusak butuhmu. Ojo dina itu rusak butuhmu. Wajib bainalah nang agawe
Yo diadep kira no. Wis to. Yo, masih dulu. Gluduk tapi ora udan, saka wetan mlaku ning kulon. Cedak tapi ora jadian, aku tenanan dhek mung guyon. Sakna. Aku mung macake dengan pantune Hananto kok.
Aman toh bolo? Ayo asik kok, kudu aman. Ya apa iki? Pemuda-pemuda hari ini adalah calon pemimpin-pemimpin masa depan. Maka kita jangan takut untuk berkompetisi, jangan takut untuk melangkah lebih baik. Karena kita pemuda Islam Indonesia. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk belajarnya. Dalam dunia dan akhiratnya, mudah-mudahan bisa masuk surga. Kita pemuda Islam Indonesia, Indonesia kata kepada kewajiban kita. Mari bekerja bersama-sama, menjunjung agama Islam yang termulia. Dengan sungguh kami mencari ilmunya, supaya bisa untuk Yes, ben mimik sih. Ojo dong dadi lambine maneman. Anyar. Yo.
Jadwal pementasan Sekarimba salajengipun benjang tanggal 24 Juni Rabu malam Kamis wonten ing Krajan Ngargosaka Kecamatan Srumpuk. 24 Juni malam Kamis wonten ing Ngargosaka Srumpuk. 18 Juli Sabtu malam wonten ing Purwogondo Grabak Sekarimba Indonesia bertemu dengan WCB satu panggung satu malam. Oke, wonten ing Purwogondo Grabak. Ramaikan dulur. Yo, wis ki. Go, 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 go.